Ning ning nang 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 nang. Sok kapan dina mulutan mangan serabi teko Klaten. Sok kapan keturutan pengen rabi bojo sinden. Lemu kuru pokok ambekan. Tuku jamu air mantur rabi lemu ngentekno kasur. Nang alam donya dulur pira lawase dibaratno gak sasenggak ya wong mampir ngombe mulayok sing rukun locak karo bangsane ayo gotong royong padha nyambut gawe awake gawe aku seneng dulur iso silaturahmi bengi iki bareng warga ngluwar ngraketke sedulur sami ae. Ayo padha ngodinonga kabeh entuk rejeki ning aja lali tansah ibadah mring awake lahi-lahi. Campur sarine maduma wis kondang jenenge dasar tabuhane kompak nglestarekno tradisi ini. Tarife ora larang dulur murah regane mula dulurku kabeh tetep nang lestarekno budaya yane manuk perencak dulur miberangulon kanca panjak ayo dangdut sing alon ayo eman ayo nandur sing kena bonang kender lan peking kenong lan gambang iku mono arane gamelan dijo
jogeti karo begadang begadang jangan begadang kalau tiada artinya begadang boleh-boleh saja kalau memang ada perlunya wong model sepeda cengki setire cendek dukur sadele wong modele arek wedok saiki sayaan cendek wetok sadele rambut gondrong modele jenggo sabuk gede merek agogo celana beki wetone toko sae mentol isine klobot baku tuku bakwan ning Sukorejo endok gemak kok bunder-bunder enek prawan mesti pepet Joko bareng krasa penak kok kiyer-kiyer kapokmu kapan wong isik prawan kok biayaan ala tuna yaitun metune penak bayare getun cekap semanten kidungan kula sae lan boten borong karasa awar-awar tiawar-awar yuk ngibur dulur wargane para tamu kakung miwah putri kirun boten piyambakan gandeng sok sareng makarya kalian Maduma menika klasik kirun bekta beksan klasik wujudipun Bambang Cakil dadi beksan Bambang Cakil ingkang dipun tindakaken lare ingkang taksih wonten bangku pamulangan kelas 3 SD dados kelas 3 SD muridipun garwanipun ingkang MC Bu Bintang Pamungkas menika wonten STSI Surakarta nggadah murid alit umur kelas 3 SD. Nyongo Mas, nyongo. Sang saya dalu raras abjor lintang kumedhap tete sonya tengah wengi songo lah kae mau pira to sang saya dalu raras abjor lintang kumedhap tete sonya njaluk mik tengah wengi wis metu saiki purung malinge pitik metu cek suluk goblok wayang pekok oh kurun nenan ing budyanira sang Dijawara mrengeng lir swaraning matu branto manungsung sarining kembang jengkar saking kasatriyan Madukara panengeng Pandhawa kekasih Raden Arjuna candraning samarga-marga punata mirah ingsun prihatin was
Sik Mbak, sik nuwun sewu. Wayang pekok. Wong jek disuluki metu bareng wayahe gendeng malah ndelep. Engko metu seneni. Awan wayang taat. Ning iki nek delengen lah luluran ora rata. Lah dandani mau Nek wis punapa ta terus beksan lumaksana lampah sekar. Oh, Ngono. nggih, Bos. Punapa ta mirah ingsun prihatin maju kene lho Nyuk. Kowe iki jane jogeti pawon apa piye? Tanpa lokasine kono karya sekeng sinten to ingkang nembe lumampah lon-lonan nut wiramaning ketawang soba kastawa punika panenging Pandhawa kekasih Raden Arjuna percaya ya Janaka ora percaya ya wis Ora percaya wis mulih aku. lho percaya Kandhangane ngene ora percaya Janaka. jroning pagedhongan Raden Arjuna kinarya kembarane Sang Bathara Kamajaya. Sanyata Janaka bengi ora kaya Kamajaya ning kaya Kamasalah. Mulih Kamajaya. Yen Janaka petingan teko STSI kulite kuning ngemu giring. Menawa bengi iki reng mangkak. Awit wayang kodanan. Makasih. Raden Janaka lok ing kandha kurang luwih candra kurang rupa. Karupane ning ndi? Dedeg pideksa pundhake Raju Mas Jangga mangulan-ulan astane Gendhewa Pinintang mula datan muka ana radio saut radio ana sepeda motor saut sepeda motor. Aku pengen bambangan nyambi maling kok, Mas. Alon tindake Raden Arjuna lumampah lon-lonan ing samarga-marga amulat nganan mulat miring amulat mendhuwur mulat mengisor sapa ngerti ana atusan ceblok. Iki jane Janaka apa tukang gresek? Kowe wayang aja cerewet karo dalang. Sakarepe dalang to kok wayang kok wani karo dalang. Bar tak lokne apa? Anggone lumaksana sukune anut tumapak ing padha. Cocok karo Rama, dlamane Raden Janaka yen Cinandra. Kaya bebek. Drijine kaya jahe, kencete bengkak-bengkak tunjung pangtate. Tan ngertipun Cabaya ing marga papat barisan Ruta Denawa. Cakil. Ayo. Ayo. Cek Mas. Cek.
Wah, jan ora bayaran tenan iki kok. Wis dipotong, jelas dipotong. Joget ngoyo apik kaya ngene kok dindek. Nek jogete apik cangkemmu lho, Cangkeme Monggo. kene lho. Kela juga lemek lho. Oh, alah cakil ra nggo cangkem. Piye ora bayaran tenan iki kok. Ditanggap larang-larang cangkeme keri. Wah. Kok kepiye ngono lho. Wayang wong saking bubruk ora tau enek sing nanggap. Sampai lali ra nganggo cangkeman. Kepapak barisan Rutodro gero candrane. Rai, Piye? apa iki cakil arep ngajak pembunuhan? Nyapa? Jangan kok ditabrak tronton nih. Lah matamu ki lho ning. Nek aku polaku kowe minggir. Kowe nek kono pola minggir lah kowe megegek nek. Kowe mau ora ngomong. Lah mau wis kencan ngono lho. Iki wayang kok padune nggone sing digawe iki piye ta? Kok nabrak kaya truk. Minggir. Ditata sing apik, nyok. Kok iso Ngerti peraturan apa ora? sing sitok ki nyoting iki, sing sitok nyoting kae, ngono lho. Kono peteng lah ngono bareng ketabrak tukange syuting barang ki ya. Tukangnya syuting ran nyuting lho, Mas. Apa? Ditabrak aku ya meneng ya toh. Ana kok ditabrak cakil. Iki ya ngono ae wayang metu ya ngusungi piring ngalor ngidul. Kok iso ndi-ndi disuweneni. Gero candrane yo. Oha. Janmo kanggo salat jiwa Ngendang ra ketok. Apa? Cakil ndemei susuku. Aku kan keri. Cakil ya ngono kuwi kok. Wah. Nyapa? Kosong rokok bareng lho. Piye? Cakil sak keneki.
Janaka kok kasar iki. Remuk. Anyel aku dirogoh. Mas Dalang. Piye? Golek Janaka liyane ora enek. Ora enek. Ayo. Liyane jek dipulas. Jek dipepe enek ya mangkak iki ya ladenon apa kek. Mosok Janaka meko ngono. Pancen iki tanam juga sing ireng kok. Wayangan sing tenanan dah. Bumi gonjang kanjing. Bumi gonjang iki nyang apa to? Sik nyapa? Jare bumi Lindu. Ada gempa bumi. Nyapa? Lindu bumi gonjang ganjing. Kuwi sulukan Bumi pekok. gonjang ganjing rek ya. Wong sulukan kok dibantah iki. Oh, lah ora dikandhani wayange. Tekon dadak melu-melu kaya budine wong ajeplek. Kaliyan kalengkaning ya ing bawana murwani. Ing bawana murwani. Radek rene Janok anu. Dialog. Omong. Wayange omong. Hanya ana raja satriya ngaku sapa jeneng langen. Papu yen kowe takon karo aku Satria Paning Pandhawa Raden. Wale. Beyop ya. Wale 750. 750 lho iki. Kok iso kwalik iki lho. Rono. Ngono. Sing tenanan dadi wayang. Ayo. Ngono kok dadak. Hanya raja satriya ngaku sapa jeneng Papu yen kowe takon karo aku Satria. Sing kwalik ki omongane dudu nggone goblok. Oh ya kuwi tek kuwi. Ora omong. Oh tekku mbonggo. Ora aku marahi kulino dadi Janaka. Aku nganggo tek sapa? Mangsa aku kok. Ayo omong. Rerek dok. Hanya. Ngaku sapa jeneng di pinanggamu, Gus? Hah? Ngaku dia pinanggamu tandun aku. Ngaku. Ora genah belas kok Pak omane. Aku ya bingung lah aku nyauri ta. Nah, Piye to? omongane cakil. Repek terus. Omongane cakil ki ya ngono ki. Ngono mangko to. Wah, Mang- ngaku sapa jeneng ngaku. Apa? Janaka budek. Ketoke lara THT. Ya sauri ngono kok. Yen kowe takon kambek aku. Lho kambek iki ta. Wayang kok basa kambek. Kowe iki Janaka kondi? Karo sapa? Yen kowe takon karo aku kok kambek iki lho. Nggonku nek karo iki kambek. Yen kowe takon karo kambek aku. Nek karo nek kambek. Yen kowe kok wangel mentot toh. Ngene iki ya bojoku mentolo mangan kayaku. Lah witekno arep mok pakane apa kok? Mangkuta buta Apa? buta. Galak lakumu lunjak. Adek cingkran nanda kuncanu lelanda. Masih lawang kowe sing marah-marah. Yang ngono. Lawang kowe. Potong 200. Ora enek Janaka kok dialoge ngono kuwi. Entekno potong 200 entekno. Ngono. Mangko Sadurunge mati karo aku sapa sing dadi kekasihmu buta. Janaka kok iduwe nyapa to, Jen? Ketoke aku arep meteng bumbu humoren lho, Mas. Lah sing ngetengi sapa lho? Mbuh. Tek kaya Janaka wedok. Ditakoni genti tinakon kowe Natria. Jamak lumrahe takon ana sadengahe omah. Dalan. Iki omah lho kok iso. Ya wis, bener wis ngono. Aku kan Dalang ngalah aku. Yen tampo kelawan aku. iya. Dadi kalau klantang mimis aku. Klantang mimis kelan kentang oleh ngemis ya ta? Ya apa ora? Ya besak kareku. Kali sapa jenengmu, Gus? Yen kowe takon karo aku rat
Raden Harjuna. Arjuna. Ya Raden Kumbang Ali-ali. Kumbang ali-ali. Ya Raden Panduputra. Ya Panduputra. Ya Raden Permadi. Ya Raden Permadi. Ya Raden Janaka. Ya Raden Jan. Wedhusmu manak Jan. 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 Iki. Wedhusmu manake lho. Iki yang ngono janjen. Ya cakil kok. Akeh men jenenge ya. Janaka janjen. Jenenge akeh kok. Janaka kowe. Dasar keporongan. Wedya menyang endi kowe, Gus? Ngetutake grenjeting ati jangkaing suku buta. Kudu Bali. Rawon. Bali. Rawon. Bali. Aku kira seneng Bali, seneng aku rawon goblok. Bali. Ngapa kene ra seneng Ya, Bali? lagi kok. Seneng rawon kok iso. Wayang panganane tok ae. Ngapa aku Bali ra seneng rawon kok? Iki Oh, iya. ora ngrembug panganan bumbu Bali, bumbu rawon. Kowe kudu Bali, lah kowe kon balik. Oh, kon Bali to. Kudu Bali. Kudu Bali kowe, Gus. Yen pancen aku Ya. mbokon Bali ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku bakal Bali. Iya, Taki. Ya ora bayaran to, Nyuk. Wayang rong perang kok dadak pamitan iki lho dadak. Iki sing digugu ki sapa to jarene? Jare kon Bali arep Bali ra entuk. Kena mbacut ora kena ya. Kena mbacut, ra kena mbacut. Ndasmu to wating cengelek. Endi? Lah iki lho. Wong penyanyi ndas buta. Tak sampar sak sandung. Oh, tak sampar tak Gubet sandung. sukuku bakal tak tigat. Gubet marang sikilku bakal tigas pusakayaku yai pulang pergi. Pulang geni ding. Kok pulang pergi. Jan Iya. apa jan pekok lho iki jan. Ngono. Kaci dhuwur. Aji dhuwur. Nembiling sirahmu rancak kancik Gunung Lawu. Semeru. Semeru kobongan sampeyan ngerti apa ora? Bledos lho. Bledol, Mas. Ngerti aku bledol. Ya wis sak karepmu ngono. Semeru bledos kok kan Semeru. Ya wis ta ya wis kok. Heeh, ngalah aku. Sugih Japa Mantra. Sugih sapa mantra kowe? Ora watak Raden Janaka donong-donong gawa jambi suruh meguru marang batange buta. Sugih utang. Sauren dewi. Lho. Nganggo bareng to kae. Kok sik rene. Wong cakil diutang kowe kredit sepeda motor mbok mepet dhewe kok aku lho. Bareng kowe melu utang, melu Aku nganggo. lho melu. Ya kudu Wis disaur ngakon bareng padalani. kok ya. Lho. Mas, kowe amen ning kene ta, Mas? Wong edan ki wayang kok jagongan. Lah dhek utang aku kowe. Ya rasa mau anu kok rebuk utang ning dalan. Ngono. Ayo. Bali. Tabrak mudho sumber kuandamu kowe. Tak.
Piye? Enak apa? Maaf, Pak. Apa? Akan ada pembunuhan, Pak. Piye ta? Nggo keris. Loh, cakil ki neng ndi ya ngunus keris ta? Aku kalah. Lah kok mau nek ora ngomong nek karo nggo keris. Lho, kencane ngono kok. Aku yo kaget ya, Mas. Janjine ora paten-patenan kok. Sing penting wani ra. Iya. Hah? Wani. Wani ra. Wani, Pak. Lah ya wani pira iki? Wani pira wis ngono ae. Karo kowe padha dulur dhewe wani pira? 250 to, Nduk. Ya Iki kok iso nyang-nyangan keris ki piye ta? Perang nyuk, perang. Perang. Kaget aku. Trahing nata kerware sang danan jaya Iki piye ta jan iki piye iki? Aku Piye? menang. Aku cakile menang bayarane. Cakil. Sik. Lho. Piye to? Piye ta? Cakile menang bayarane lho. Neng ndi sing mati ki cakil, sing menang ki Janaka. Ora, Pak. Zaman reformasi. Sekali-kali cakil bermenang, engko nek wis urip ngendhok to, wanake lagi dipateni Janaka ngono. Yen mati yo ben. Iki wayang wong kok pekok iki piye ta iki? Lho neng ndi ki rak Janaka sing menang, cakil sing mati. Lah iki lho kok gelem dipateni cakil iki? Ben, Pak, dhek bar ngendhok sik. Ngono lho, bar ngendhok nek wis manak, ora Nah. dipateni ngono. Lah iki wayang kok padane bebek. Setuju to? Kowe mati yo neh, mati yo neh. Wis gak mati iki wis. Oh. Senene dalang ngono. Iso ngawur ora iso bayaran ki. Lho. Wayang nyalai kodrat kok ngawur ae. Bar. Kowe ngerti enek apa kok enek cakil karo Janaka? Kuwi lambang. Piye, Pak? Lambange kamurkan, lambange ke anu kabaikan. Ngono. Dadi sing elek ki mesti menang kalah. Ngono sing menang ki mesti sing apik. Sik. Ngono. Mati. Lah wis Gus syarat kuwi. Mati aku. Lho, mati kok penake ra perlu. Kowe bakal tak swargake. Waduh. Oh. Nyawane terlunga. Aku nunut. Ora iso. Kowe kok arek ngawur ae wis cakil leren. Neng dine ndak. Sing kono lho kok nyudes kok iso kono. Oh. Lebokne ra iso. Cakil kok. Ono mula besok. Matur nuwun, Pak. Nggih, besok ki putune ben kaya Raden Janaka dadi satriya. No satriya ingkang depani Nuswantara piguna tumrap nusa dan bangsa. Nek sing dadi bagus lek sing dadi kaya ngene, Mas. Lha iki ya dijumuk falsafahe ae. Oh iya. Putune mbae kaya kowe kaya ceprot di jam jaran lho kok. Tapi kan yo manis, Mas. Ireng kan manis. Iya ya, manis tenan kok. Lah, Akeh sing takon jane sing dadi Janaka ki sapa? Nek aku ra enek sing ro. Nami kula niki Kirun, omah kula saking Mediun. Ditimbali matur nuwun, monggo. Kinarya langening sekar dawah gending pangkur kibar nino sing sayuk sing rukun jarwa Gunes tunggal basaning baskara pangkur wira palamba galakala sakti sedro padasaka muga dadi sarana manunggal lain terus ing batin terus maju tanpa mundur patut lan tangguh jarwa surya tunggal basaning baskara
klasik nek wis karo Madima jan. Yo wis nek Sore mau Asmarandono Wis, Mbak Warni, Kembang Kacang, Bu Bintang. Wah, jan. Rumah sakit wis klasik tenan wis. Wis tenan. Ki pangkur kowe kene lho. Sing jero pengen roh kowe somben piantun luar ki arep bodho digawe, sarehne roh kowe teko ning kene, somben arep nanggap tip. Ora nanggap campur sari karo dagelan, Mas. Yo manggulane ki tip ngono lho. Oh, mbuh nek ngono. Ki dirujak apa dikembang? Yo ya ini ki enake rujak. Rujak. Ya ini enake dirujak. Iso tenan ora? Lah. Rujak klopo, rujak elak para muda. Ya dirujak. Rujak. Tunas ki rujak. Aja lali. Rujak tunas rujake wong seger waras. Tiwas-tiwas labuhi wong ora welas. Halo Bapak tunas muda entek Mas kowe gak iso omong. Aja seneng cari muka. Apa kuwi? Pramuka. Kok tunas muda kok Lah pramuka? tunas muda ki simbole pramuka, ngono. Wis takone wong sakmene mbane iki. Entuk dene Anu Pramuka? Heeh. Aja seneng cari muka kuwi entuk dening pramuka. ya dirujak. Rujak. Pramukai Rujak. aja lali. Rujak pramuka. Sidong rujak apa ora? Pramuka gede mesti banteran temane ala bapak. Rujakan dhewe yen pengen nyonyor cangkeme. Nek ki dagelan nesu ki dagelan nesu ki. Ala bapak rujakan dhewe yen pengen nyonyor cangkeme. Pramuka kaya dirujake apa ya? Wah aku lagi glugu mau. Ya dirujakan iki. Lah Halo bapak rujakan dhewe. yen pengen nyonyor cangkeme. Lah kok iso? Lah nek sudah di pramuka wong gede dirujak jotos prok ora. Nyonyor kok. Lah sing mudeng sapa kok dadak alhamdulillahirabbil alamin. Karo tengah jam lho. Nah. No jam 10